دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. Ono meneh dibalas ono perang Uhud. Kanjeng Nabi ya korban wong 70. Nanging korban 70 iku sebabe mergo kesalahane wong Islam dhewe. Ya. Lagi perang sedilok lagi rong jam, telung jam Kanjeng Nabi menang. Ngelumpukno duit. Nanging akhire wong sing diperintah jaga gunung Uhud padha medun kabeh. Muk kepalane tok. Mergo kuwatir ora keduman duit. Sampai saiki ku cirine wong Islam iku seneng duit. Ora ono seneng duit kaya wong Islam. Kaya ngono. Delok wong diparingi sugih kabeh. Dunia itu saya jual nawang esam. Neng moto keduitan orang rukun karpe dewi. Di Allah dari. Kok isong ono yo jauh takok. Sekarang, wae uang iku kon iman kodok kota. Kodok iku pasti ne Allah. Kodar dilaksana no apa pasti ne Allah. Ing dalam zaman azal. Lah iku aneh-aneh. Kuwi ana aneh iki aja usah. Coba. Dadi mulane rukun iman akeh 6. Nomor 6 kodok kodar. Kodok kodar aneh. Aneh iku yo aneh. Supaya kowe jadi tambah iman. Ya wong Islam ku percaya nek bakal enak ning gone akhirat donya pusira. Lu kene yo mata keduwen kok gak ana kaya wong Islam. Iki coba. Jadi apa sing dipestekno Allah iku coba. Kowe ngelek-ngelek wong Islam berarti kowe gedeng wong Islam. Kowe ora ngerti nek wis moto keduitan goblok. Ewa ta ora? Ewa, kaya ngono. Dadi mulane selamat-selamate wong sing diati rangkep. Iya, aku ya percaya wong sami moto keduitan. Hah? Ya ayoan si disian yen kundangan. Arep nyekel iwak bandeng tiba tangan. Oh, kondisian. Iya tak gak? Eh? Kok ngono? Iya cok tak kok. Singgawi elek ya Allah. Singgawi apik ya Allah. Saiki nemis ono kejadian-kejadian. Weh. Supaya cekal iman kodok kota iki pastine Gusti Allah. Aku diperintah Gusti Allah. Lho, angel ini iki. Muni diperintah wong. Aku diperintah kon demen wong Islam. Perintah lah demen wong Islam moto keduitan. Wong kapan moto keduitan gak iso mongkon rukun. Mau delok wae yo ketok. Kapan ono ning pengadilan warisan yo wong Islam kadang kiai. Iki Allah. Iki Allah sakersane. Ya coba kowe, kowe gedeng wong Islam neraka. Kowe moto keduit ya hati-hati.
iki Allah gawe kaya mengko. Fasabaru ala ma kudzibu wa utu hatta atahum nasruna. Sehingga teko ing wong akeh nasruna. Pitulung ingsun. Lah, pitulung mulai Kanjeng Nabi ya wis digambarno. Sapa sing ngelarakno Kanjeng Nabi akeh wong 70. Lu 70 kok iso mati kabeh. Nalika perang apa ba? Wes. Senalika perang Badar iku wes. Wes Kanjeng Nabi menang. Hah? Nah, Kanjeng Nabi akhirnya dikalahno nalika perang Uhud mati 70. Jalarane mergo wong Islam seneng duit. Ya saiki iki. Saiki iki donya jajal. Ora ana lengo iku kaya Amerika. Hah? Lengo kaya wong Arab, sugih-sugih. Tambang emas. Hah? Oh, negara kaya kaya Indonesia kan. Tapi isi gawe kaya ngono piye? Eh? Ya. Allah, ngene kudu iso ngengon ati, kowe kudu seneng wong Islam. Aku seneng wong Islam perintahe Gusti Allah. Aku ngerti wong Islam yo gak rukun. Mergo seneng apa? Duit ya Allah. Senajan ngono aku tetap atiku seneng wong Islam. Lah aku iso ngempet nek iso. Senenge duit iku aja di ketok-ketokno, aja nemen-nemen. Ngono ya ngono neng aja. Fasabaru ala ma kudzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Fasbir hatta ya'tiakan nasruna. Fasbir mongko sabaro siro hatta ya'tiakan nasru. Sehingga teko ing siro apa an-nasru pitulung. Oleh pitulung bi'ih lagi komik kelawan rusak kaum iro. Dirusak kaume nalika perang Badar. Donge wis menang terus. Uhud iku asale ya menang. Wis ngelumpukno duit. Bareng roh ngelumpukno duit sing kon jaga gunung Uhud medun kabeh karek kepalane. Paham ya? Dipatahini kepalane cok wae. Akhire Kanjeng Nabi korban 70. Iki Allah ngawe kaya mungkin. Mati 70. Tapi yo aneh meneh. Jadi Gusti Allah Subhanahu wa taala gawe keanehan. Sing jajakaken. Lho aneh yo. Jadi Gusti Allah enggak aneh-aneh mulai biyen sampe saiki. Kok gak ono aneh ora ono kaya ngene. Jadi ono ngene ya mergo krana ono aneh. Paham ya? Aneh. Kowe aneh iki saiki pasrah ning Allah. Ngono kersane Allah. Jadi apa wae sing kejadian iku kabeh sangka kersane Gusti Allah. Kowe iso merangi nafsu. Mergo oyo-oyoan padha kancane. Geting karo kancane
4. Paham ya? Iki perintah jingle jihadun nafsi, merangi hawa. Mesti kan dicoba pada getihnya wong Islam, wong oyo-oyoan. Mana ketok oyo-oyoan. Orang merhatikan no kancane yo ketok. Jajal kapan nono lindu gane wong Islam. Kaya jene iku apa? Apa NTB? Wong sarang orang roh. Rumong soe ora ana nyokong, ora ana bantu ya ta gak. Sing bantu malah kadang wong Nasrani sing akeh. Kayak mengko niku Allah. Ya, koyo ngene kowe nek geting karo wong Islam, neraka kowe, wong musuh wong Islam. Ya ta gak? Kowe ora rumong so, ya bento kowe. Jadi Allah enggak kayak mana wajib iman qada qadar. Apa yang mesti kita akan dening Allah dilaksanakan Allah. Iku wis qada qadar Allah. Mana rukun iman qada qadar. Hatta atahum nasruna. Rusak kaum, kapan rusak kaum kanjeng Nabi? Nalika perang Badar wis entek. Sing ngarakno kanjeng Nabi ku entek kabeh. Ning dicoba.